Waduh, kobong, tangi, ana kobongan. Anakku nggih Rajamala, jagat iki persasat rubuh, ora kuwasa nampani elumu kang tumiba. Dikepiye wae, sira iku satriya, ora becik yen keladuk nguwun. Bu, kula nderek ndika nggih, Bu. Jagat niki kejem tumraping Rajamala, Bu. Jagat iki ora kejem, Ger. Sing kejem atimu. Sing kejem kuwi rasamu, ati kang ora bisa nyawang marang kabecekanmu dhewe. Rasa kang ora ngerti carane matur nuwun marang jiwamu dhewe. Nanging Bu, nadyan becik kepiye wae, tiyang menika tansah nyawang kula ora beda demit lan iblis. Kowe bakal sinengguh iblis. Lamun to ora netepi janjimu Rajamala. Mongko kowe wis prasetya bakal momong lan momot marang adimu Rekotawati. Lajeng kula kedah pripun, Bu? Tetepa urip lestari ana dalaning kabecekan ya, Ger. Ngreksa adimu Rekotawati lan Wirata dimen tentrem lan rahayu. Aku wis nyebar prajurit gamben-gamben. Ana kang dadi Brama corah, ana sing dapuk maling aguna. Para kawula Wirata uripe digawe tintrim, ing mengko mesti bakal ilang kapercayane marang Ratu Wirata. Iya Kakang Kincaka, aku sarujuk karo panemumu. Nanging pangrasaku kok kaya ana sing ora kepenak. Bab apa Yayi Rupakenca? Tak kira sak Wirata iki ora bakal ana sing duwa marang kersaku. Rajamala Kakang, apa Kakang Kincaka ora ngrasakake ana bab kang aeng marang Yayi Rajamala? Ana apa iki? Dadak nglandang jeneng Rajamala. Ojo samar yen aku bakal minger kiblat. Aku kowe kuwi rak sak sedulur, aku manut, aku melu sediamu. Ana apa iki? Waduh, kobong, tangi, ana kobongan. Ana kobongan, Kobong! Ana kobongan! Modar kowe kabeh wong Wirata. Iya. Ana kobongan!
banget orang ngira yen Kladuk tega. Yayi Kincaka lan Rupa Kinca marang Kawula Wirata. Mula Kang Mbok Rekotawati, jroning lelakon iki ora ana kang tak kandhani kejaba amung kowe. Banjur aku kudu kepiye? Yayi Rajamala? Kandhakno marang Kaka Prabu Matswapati. Lamun Wirata ibarat jati ketlusuban ruyung, senajan aku ora bakal sumendhe amangku tangan. Aku uga bakal nyirep kahanan iki nganggo caraku dhewe. Nanging Ibu, lelakon menika miturut kula semunipun kados mboten tinemu nalar. Yogene sira kandha ora tinemu nalar, Nger. Sababe apa? Nadyan Paman Rajamala menika kadang ndika, nanging ugi rayinipun Paman Kincaka lan Rupa Kinca. Banjur Mongko gesangipun Paman Rajamala ugi kathah mapan ing Kincapura. kowe nutuh pamanmu Rajamala kumbik marang ibu? Boten ngaten, Ibu. Nanging miturut kula Paman Rajamala menika Cukup, Nger Seta. Pun ibu percaya marang pamanmu Yayi Rajamala. Nadyan ala wujute, nanging pamanmu Rajamala duwe ati kang tulus. Obor kang wintan kemedhap. Mbok tulung anakmu si Balawa kae dikandhani to bune. Wis ora kurang-kurang anggonku ngandani anakku si Balawa. Ning dasare bocah ngeyel. Anakmu kae bocah ora sak lumrahe. Kebo 100 kok dijagal bareng. Aku ki mung samar yen konangan wong negara. Samar bab apa to Pakne? Wong ya anakmu Balawa nggone jagal dudu kebocolongan lho. Samar yen dikira pamer kasudibian ing atase mung sak bocah pejagalan. Karnyaning putyan nira. turah wani wadya bala Kanoman yen mung mungsuh wong-wong Wirata prajurite Kakang Matswapati. Bener kandhane Kakang Kincaka. Aja-aja malah kowe sing giris mungsuh wadya Wirata Rajamala. Wong bodho ki mbok aja dipondhong dhewe. Tandange wong pinter kuwi bebasan, kena iwake aja nganti butek banyune. Ibarat timun mungsuh duren, kowe kuwi kalah cacahing prajurit. Banjur karepmu kepiye Rajamala? Tinimbang perang ampyak awur-awur, durung karuan yen menang. Luwih becik, ayo gawe prajanjen, adon-adon jago manungsa. Apa bener Yayi Utara yen ing pejagalan ana bocah kang pantes dadi jago Wirata? Inggih leres Kang Mas Seta, yen boten klintu naminipun Jagal Abilawa, putranipun Kaki Jagal Walakas. Kula ugi nekseni Kang Mas, kathah ingkang sami alok karosanipun. Kebo 100 pun jagal piyambakan. Yen ngono ayo Yayi Utara lan Wirat Sangka padha tumuju ana ing pejagalan. Prajurit siaga, dina iki kang nemtokake lakon anyar. Suraka rame, jagomu munggah gelanggang. Kanjeng Ibu Watari, kula kinten menika sampun ndungkap titi wancinipun, Bu.
Kula suwun Ibu sampun nampik sowan kula malih nggih, Bu. Adon-adon jago manungsa menika krenah kula, Bu. Pamrihipun supados mboten kathah korban ing antawisipun tiang-tiang negari Wirata. Nanging kula mireng jebul jago kasepuhan menika tedhak turunipun Begawan Palasara. Kula lajeng eling dawuhipun Ibu, lamun ta tedhak turun Begawan Palasara ingkang saged dados dalaning pangruwatan tumrap gesangipun kula lan Dika. Tegesipun sampun cerak wanci kula saged pinanggih Dika, Bu. Kula nyuwun palilah nggih, Bu. Kula nyuwun pangestu. Mugi anggen kula korban jiwa raga saged dados dalan mulyanipun para kawula Wirata, ugi kamulyanipun Kang Mbok Rekatawati sak turunipun. Dina iki ditemtokake Seta. Jagone sapa sing luwih digdaya? Monggo Paman Kincaka. Kula kanthi gelar Wirang Dika, bur manuk totohane Seta. Sapa kang kalah kudu minggat saka Wirata. Menawi jago saking Kanoman ingkang kalindih yudanipun kados pundi Paman? Aku lan Rupa Kinca lunga saka ing Kincapura. Kalungguhan patih mangsa borong Ratu Wirata. Lajeng menawi jago saking kasepuhan ingkang kawon Ratu Wirata Kakang Matswapati kudu lunga saka praja. Aku kang dadi ratu ing Wirata. Kowe bocah pejagalan kang wani maju ing palagan. Ora ono kang kudu dak wedeni. Aku ngerti sejatine kowe kuwi sapa. Maju tak nggo gateng sirahmu.